Anjrah ingkang Kusitorm Kasiring Samirana mrih Sekar Kadung Ngas Kandano Maweh raras renaning driya jagat mangistu para wayang betul jagat nyuwun pangapunten Bawa Pandhan persasat kadidel mampeng wanci peteng kepapak obor sastra biar padang raos sing manahipun ingkang putra pun dewa sekti anggen kula ngantu dhateng rawuh paduka Premban wonten garing kula nggedah kencana mriki Bawa Pandhan kados pundi awartosipun anggen paduka sampun kepareng semagah anggen paduka Bagyang Boyong datang memangi ing jantung kula inggih menika pun Dewi Wara Drupadi anak Prabu Tiwa Timbalan jebul ki nemune jumbuh kelawan pekabaran ingkang wis ndak tampa yen to Ratu Ngamarta kuwi ratu ingkang pancen duwe penggalih sabar ngungkuli sak pepadane duwe penggalih ingkang ikhlas ora kaya salama ing titah semantah persasat dewa ingkang ijawantah ketitik miturut jaring para kawula padha nyebutake aja to kok wujud bondo donya nadyan yen perlu sugenge nata Ngamarta disuwun dening liyan waton kuwi dadi kabagyane wong liya mesti bakal diparingake lah kok jebul pawarta mau ora mung kandhek tekan pekabaran nanging kababar dadi kasunyatan dasaripun menapa paduka Premban paring dawuh mekaten ya merga nalika semana aku matur yen tok pengin ngayunake marang Dewi Wara Drupadi sinuwun Prabu Ngamarta pasuryane ora katon kaget sinuwun Ngamarta pasuryane ora katon nggone duwe penggalih kang ora prayoga marang wong aku wantrika tumuli paring dawuh cetha yen to Wara Drupadi garwane bakal pinaringake marang pun bapa menapa menika saestu Premban gendhoke ingkang ndak kok asta iki isine Wara Drupadi bakal ndak aturake marang anak Prabu Dewa Sekti ingkang wis pranyata sarta duwe kepinginan nyeti marang putri Ngamarta ya kuwi Wara Drupadi ya mung aja gelo rasamu lho nggih sabab Wara Drupadi ki ora kaya ingkang mbok gambarake wujuding kenya remaja putri dudu nanging kuwi garwa ing Ngamarta mula aja nganti gelo rasamu yen to iki ingkang bakal njajari lenggahmu ning negara ing kula nggedah kencana kuwi wujuding putri ingkang wis nate winengku dening kakung anak Prabu Narendra Bekmarta Tama Manggakurta kota kaping irika sang pinarwasa yo jagat dewa Bathara jagat pangestu kula waduh Premban napa maduka menika tiyang sepuh kula saestu kula pantes
Paduka menika kula papanaken wonten pepanggungan tumunten kula sembah kaping 1000. Tandha bektipun ingkang putra dhateng Paduka Bapa Panembahan netepi tetembungan anak polah bapa kepada. Paduka sampun sagamboyong dhateng pun Mara Drupadi wonten ngajenganipun ingkang putra pun Dewa Sekti. Tumuli samangke kula nyadong piwalenipun Paduka Bapa Panembahan. Wantrika kados pundi amrih. Samangke kula kasembatan amengko garwa inggih punika pun Mara Drupadi Panembahan. Anak Prabu gandeng Mara Drupadi mapan ning jroning Gendaka apa ora luwih prayoga lamun Gendaka iki dibuka luwih dhisik. Menawa kita mekaten dawuh Paduka Panembahan namung sendika ndederek ayo nggih sira ingkang bakal mengku Mara Drupadi Mara Gendaka iki bukaan luwih dhisik non ngesaken dawuh Paduka Panembahan wantrika. Saka pamrayogaku Mara Gage sira kulub ingkang buka wujuding Gendaka merga sira anakku ingkang bakal mengku Mara Drupadi nyuwun berkah pasu Paduka Panembahan Gendaka badhe kula bikak tumunten samangke menawi badhepun wonten Mara Drupadi badhe kula pondhong anjing kelenging daton sakarepmu nggih sakarepmu Purbawasana astaning anakku Dewa Sekti nggih. Sampun wonten las lho. Kok jenengan anak Prabu maring dawuh mengkono. Ing atasipun mung Gendaka. Wujud saking tembaga kados mekaten lha kok dipun bikak mboten kenging Panembahan. Lho. Apa sira anak Prabu ora keduga buka tutuping Gendaka? Nyatanipun sampun kula ketok karo sang kula. Sampun mboten kirang-kirang nggih kula ketok karo sang parandene. Tutuping Gendaka menika ebah kemawon mboten. Adalah kok mejanani timen. Ing atase tutup Gendaka ming kaya ngono lah kok ora iso dibuka. Menapa Panembahan badhe nyobi buka? Nggih. Yen mancen dadi rilaing anak Prabu Dewa Sekti Mara coba nganggo kekuatan batinku. Gendaka iki bakal tak buka. Kula semanggaken Paduka Bapa Panembahan. Wantrika. Iya nggih. Tenang. Dadi ora kuat buka tutuping Gendaka. Adalah. Nun sewu, menika isinipun Mara Drupadi saestu menapa mboten Panembahan? Nek upama goroh aku ya goroh wong Amarta. Kok sajak mejanani timen Sujana raos sing manahipun ingkang putra wong Dewa Sekti. Pate Kalika Basa bono timbalan. Apa kowe bakal njajal buka tutuping Gendaka? Kosek. Selagine anak Prabu wae ora kuat, aku ya ora kuat apa meneh mung Pate Kalika Basa. Ning kejaba saka kuwi aku duweni penemu nggih. Kemanggipun kados pundi? Gandeng Gendaka iki asale saka negara Ngamarta. Mongko jarene wong akeh nyebutake yen to wong Ngamarta kuwi punjer-punjere wong sekti, wong digdaya. Mesti Gendaka iki wis dinahi mantram sakti, dinahi Haji Jaya Kawijayan supaya ora iso dibuka selama ing titah. Mula miturut pamrayoganipun bapa dina samengko anak Prabu tusang lawan Pate Kalika Basa kon golek wong digdaya, kon golek wong sekti, kon golek wong ampuh ana ing tlatah Jawa.
yen wis entuk mbuh Brahmana mbuh Nalindra mbuh Satriya diboyong marang negara ing kulung kedah kencana kene supaya mbuka tutuping gendhoga iki tak kira kelakon dibuka nggih Dewa Sekti Mangga Kurta Sroma Panggah Wagut Gati Nyomawuh Kyat Ira Wangmang ate wonten timbalan ora susah dadak mindho kok kan dadi pangandikane bapa menemban lan trika iki mesine wis mireng iki sampun mangertos yen to panjenengan wis ngerti marang Gage Budalon aja pati-pati bali marang negara ing kula Gedhang Kencana lamun sira ora nggawa wujuding pawongan iki duga buka tutuping gendhoga piyana pamongan pancen ingkang wis didaya Sura Sekti kalintang jayaning perang iki wis tak kendhal panjenenganipun ing abdipun paltalika basa benjang napa ora ketang sambung bala cara nikamangkan kok dina iki nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik pakai talika basa Lukita linuting kidung kadereng hamomong memangun manah rahayu jagat Dewa Bathara jagat pangestu kuwi dadan lha malah entuk pegawean sing ora enteng sanggane aku didhawuhi supaya golek menyang endi dununge wong kang didaya sarta wong kang ngampuk supaya iso mbuka tutuping gendhoga ing isine Dewa Drupadi ora bakal bali marang negara ing Kulung Gedhang Kencana lamun ora bareng karo sawijining manungsa ingkang pancen pinilik iso mbuka tutuping gendhoga luwih prayo tak ngambah dirgantara ing kalo prapting ana ing tanah Jawa